dunia emas. Siapa? Nikmal ya ini. Aku cuma apa? Aku emas kau apa? Nikmal ya. Dia nanya apa apa? Jawi apa? Bukan jawi kan? Tulanan tu. Jawi mawon. Tulanan. Bukan apa? Bukan mie ayam. Ya. Jual kawannya je. Paman kala bendono. Oh, kala bendono tak kala bendono. Paman. Iki sapa? Kok sikile jarake mawon kesel kok. Kok cantik. Sinten ngendang? Iki apa Utari? Utari. Sarapo patu kok ngaturaken. Pangapekti mugi konjuk paman. Ya wis tak tampa. Panges tuku ae ka tampanane enggak? Mun biasane teng pamung iku. Lajeng wonten tiga tos menapa paman? Ya wis. Cepet-cepet. Kene-kene ae. Wong keblasuk niki mau dolan keblasuk tekan iki. Aku ra kebangsuk aku bawa kompas kok. Bawa kompas. Apa kuwi? Kompas sing ngene nek dome iki lho. Ampun bengok-bengok mungkin naik tinggi. Halo, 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 halo.
Tapi macam ni mereka orang, apa dia tempat mereka? Orang mana? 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 Orang mana
macam niko. Look.
Tapi aku bisa nampak yang tak aku
dopo aku jujur nangis ini nemune opo kang dadi tumindakku iki ora bisa kok topo cut aku njaluk pangapunten salah. Semut rabi somula iringin metro rabi songawuni ani wong tuwa sing kepriye aman kalau kentul yen wong jujur akale mung akal gawe ruwet marang kahanan ora ana gunane mung jujur nanging tundane kahanan dadi ruwet rusak asih ora guna ora ana gunane ora ana gunane. Aku tes no kue tut.